Ya, iki hasilnya testere sak mimin iki nilane. Gawe esuk Minggu. Tiket bulangan 30.000 langsung bayar, monggo sing minat. Lokasi ini Dadapan Sedati Sidarjo. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Lur. Jumpa lagi dengan saya tetap di channel Mertok SM ya Lur. Ini info spot bulangan ya Lur yang berlokasi di daerah Dadapan Sedati Sidarjo ya. Ini yang akan dibuka pada hari Minggu ya. Ini tiket 30.000 langsung bayar ya. Monggo yang minat. Berlokasi di daerah Dadapan Sedati Sidarjo. Nah, ini lokasinya Lur ya. Ini lokasinya cukup luas ya. Ini muat 150 orang. Monggo yang minat 30.000 langsung bayar ya, berlokasi di daerah Dadapan Sedati Sidarjo. Oh. Monggo yang minat full ikan nila. Ya. Wong iki tutorial masang cacing. Umpane cacing lho ya. Loh, umpane cacing. Iya. Tutorial masang cacing. Ah, umpane cacing. Wah. Ini aku cacing wong loro iki. Ya. Kena dari Minggu. Ini narik lur ya. Tuh, kiti tester, tester sama ini. Oh, lu. Nah. Oke. Ayo, lho, lur ya. Ngono yo lek iko. Iya. Tuh, yo samono iko lho. Ya, tiket 30.000 langsung bayar. Monggo yang minat. Nah, ini lokasi ini loh ya. Monggo yang minat. Lokasi ini mau kestre tiket 30.000 langsung bayar. Gas panas sang Suryo, jajan utang gaprul wis kulino, yen ngene terus bakul sing kongko. Di lokasi ini. Wah ini ya. Nila, full nila. Selisi pelet lumo cacing, ora lali sarapan, ra lali ee. Wayah eso umono wis mangkat mancing, gendong pasram. Selisi pelet lumo cacing, ora lali sarapan, ra lali ee. Bapak kaji kalungan rante, pae ngaji anake sare, ana kodhok dipangan luwak awake medhok raento iwak. Ya iki tutorial masang cacing. Umpane cacing lho ya. Loh, umpane cacing. Ya awake ireng. Umpane cacing. Mancing badan hitam kurus kering, mancing burung lungani
Lu iki temenan iki. Lu. Kosel lur. Ya Allah, wes. Ya. Jalannya sale wes. Wes gak apa-apa iki lokasine lur ya, monggo sing minat tiket 30.000 langsung bayar. Tuh. Parkire pinggir jalan langsung lokasi, monggo sing minat. Dari minggu. Wayah esok umur wes mangkat mancing, gendong tas ram selisih pelet lumo cacing. Wayah esok umono wis mangkat mancing, gendong tas ram selisi pelet lumo cacing. Ora lali sarapan, ora lali ee. Monggo minat lur ya. Bapak ngaji kiloro cacing, pae ngaji anake mancing. Ono kodok dipangan luwak awake panasang suryo jajan utang gabrul wis kulino yen ngene terus bakule sing pongko bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku dulur ya, spot bolangan lur iki barangi hasil testere ya. Nah, iki sakmene. Oh, sakmene ya. Tester opo noe ya? Tiket 30K. Bayar langsung. Iki paling cuwili sakmene iki lan lho ya. Tikum warung Pak Ji dadapan jam 4 jam 5 berlokasi ya. Kita mbak Elun. Wis ngono ya. Suun-suun. Assalamualaikum.